Tumuju ing papan kiblat lima pancer dene risang bapa kang haman derengene pupusing kang dupa kumelut kang gandanyo mangambar-ambar Drapa wangsis grosa loksa sasara namara saris lumangantar-ngantar mengandang-andang sumunduling bebasan antaripsa ingkang mandeng puncuking krana sumber jajana ora tedas godane jin setan pri gentayangan ketekan gendruwo inu banas pati ora tedas godane jalma kang bapa kang mandeng pupusing dupa kang kemelut kang ngebeki papan pagelaran jawi manika ateges sepanangguning jin setan prigentayangan ketean gendruwo inu banaspati namung damel regenging swasana para sriga meminta warganing Gusti kang gare pepesing kodrak mugia para putra kang siyama makarya rahayu ing sambi kala Selamat datang para tamu undangan yang sudah hadir di sini. Ingkang satut pengecut, ingkang ngasal pecut yandlipun risang bapa wahid. Majedening sampun dika sampun sagu dengan aren gedene. Yen dipecetaken buninipun deger kaya bledek moksa ketiga. Sriwijaya
Cuma wis tulak bala ing sengkala Dusun kyai areka tata saji Roku bakung yanira asung kapucung Amemita saking yang witi kita butuh genira dan Bapak Joko kita buah berkah ing Basukiwono kang becik ketitik kang Allah bakal ketara sesantri Rahayu Krito Sriwijaya tetep jaya Cuma wis tulak bala ing
sekala kusung kyai areget tata saji